Awuh keparang benar lenggah desa keco tuwin saperangan ingkang kundur tebih saking raos panundung ngaturaken matur sembah nuwun rawuh panjenengan mugi tindakipun para tamu manggi wilujeng ngantos dumuginipun dalem piyambak. Kembali bersama Pradana untuk Anda. Permintaan lagu diaturkan dulu ada Selendang Biru. Selendang Biru dari ibu-ibu yang mundur lagu menika. Juga Dek Adis, enggak neng Dek Adis kayak. Mohon nanti untuk mendekat ke panggung. Nah, derek yang kuyung dalam Pak Nartosa keluarga. Getas ki banyak sekali konco-konco seniman muda yang berbakat. Untuk itu Dek Adis kagem kenang-kenangan mangke kepareng katenggu wonten ing sasana panggung. Dek Adis di mana? Halo. Halo Adis. Ayo kene Adis. Aja ngel-ngel we. Ayo kene. Nggih, Dek Adis kene. Lah, ngono to. Nggih, baik. Mohon untuk segera ke atas Pak Adis kene. Sekarang juga, monggo. Nggih, saiki. Nggih, ngenteni kongko selak magrib malah. Monggo para tamu sepisan malih sekeca anggenipun lenggahan ingkang kundur matur sembah nuwun rawuhipun mugi wilujeng ngantos dumuginipun dalem. Kene Dis, muga kene. Nah. Lho. Piye to? Nah iya, jangan kena. Cek. Wis takon milih di selagune ana Selendang Biru, ana Sigar, ana rasane kangen tenan. Kowe kangen ora? Kangen sinten? Lha yo mbo to. Nah, kita kan lama tidak berjumpa. Yang mana Dis? Ada juga lagunya Pujaningsih ana pundutanipun. Sekti juga ada. Nemu milih ndi? Mangga, yang mana? Selendang Biru mau. Oke, Selendang Biru diaturkan atas permintaan dari ibu-ibu ingkang wonten kajeng. Jambi saya diaturkan bersama Dek Adis untuk Anda. Getas punya bersama Pradana Musik. Yuk. Iya mae. Joget Ibu. Yang mau Ayo goyang sudah galaumu wayahe. Yuk. Musik. Pradana Musik. Hey. Oh yeah. Yo, goyang lagi Ibu. Asik. Goyang mae. Musik yuk. Semuanya